ing raksasa Maruta lin raksasa Maruta ulah iki prajurit ngawula kumpul kabeh. Ora ngawatan dawuh-dawuh mati bal paring dawuh Kanjeng Patih. Wonten timbalan paring dawuh. Wonten timbalan paring dawuh. Wadya ngawula. Aja wedi kangelan panemban durna miji marang jeneng sira kabeh. Miji tangan sira kabeh kudu awak dhewe aja wedi kangelan. Awak dhewe kudu menyang ana negara Ndarawati dadi kudu bisa mboyong ya kuwi kembang cangkok Wijaya Mulya. Kudu kanggo sarana matine Pandhawa kaya awak dhewe iso entuk kamukten malah dalah. Paribasan bidal ngagem napa sinuwun? Sakarepmu bocah prajurit malah dalah ngestaken dawuh. Ayo budal gegambuan Candranira.
Ah, ora banter-banter potol tangane nglundungi sinden kowe. Bejo ora nglundungi saya. Sunar ring dadane ora kenceng kowe iki. Oh. Ayo, tak sangka kowe. Kowe sing dhuwur ya celuk. Alon. Ayo, tak sangka. Capitmu kuwi kurang gede. Ayo, maju. Tak sangka kowe. Hati-hati gegeblak gagarotak iki. Aku sing isang aku. Nek dhuwur ora kuat nyuwi. Sangga kene wae. Ambluk. Wak yu. Ngono. Pak uang. Sungi yang. Nyi aku kan iso mo iki. Wah, sak karepmu. Ora duit munyuh kowe. Ora duit panjangan. Ayo maju. Lon geblek gagarotak kowe. Yo. Ayo, kapok muat.
setya dinunung gadanira gadanira wonten ngasta Dewi kramanira sak gunung-gunung watati tana satriya kencelang kenceling kencelang dedege cendhek gedene cilaja mati tanparan sapa sing dadi kekasihmu kuwi takon marang karo aku ya dasar prema nyata yen takon karo aku Setyaki singa mulan yo tambak yo bimok wah jeneng kabeh Setyaki yo balik sura sapa sing dadi jenengmu yo jenengku Temenggung Wani Gasjangga kekeseteng ratu Gisukana negara ngawu langit setiamu bakal ana apa kowe ngerti kraton Ndorowati yo yen aku ngerti banjur wah duduhna lakune aku bakal lumarang ana kraton Ndorowati yen wis ketemu ratune sing jenenge Prabu Kresna bakal tak jaluk kembange tak kanggo sranana negara ngawu langit kuwi la taala yen ngono ngempil loro Gejapati ucapmu piye ngempil loro Gejapati ucap ana sambung rapete apa karo Nalindra Ndrawati olehno mriwatmu jering naga aku senopatine Ndrawati la taala yo yen ngono sisan gawe rawe-rawe tas malang-malang tak pucung iki merkane mati wajok itu siramu rondo bojomu selawasane parang
Aduh, mati aku. Kang kaya wong sering kang ditanggapake. Lole. Kaya ngene kaya. Waduh, ketiwasan. Ajo pal penemban jono kula ketiwasan. Mundur. Aduh, mati aku. Agak kaya ngene kedadiane. Kabeh wadyabala kena kalah kabeh. Tumenggung sing sekti wae kalah. Kabeh ponokon kalah kabeh ming karo Setyaki. Pandhita Tana ing sekti, murid goblok kabeh. Setyaki tinggal dene ngrewangi ya ming ngrewangi japure Bagong. Kaya apa wae? Ming japure apa? Hah? Awakmu digasmu lho. Kowe ngoci aku ya kowe, ha? Ora Bagong ora. Hah? Ora. Ngece aku iki jalukan. Oh, ayo oleh.
liwat piasbab. Dimas Setyaki. Kula wonten paring dawuh. Culna apa ora? Pamadurna culke ora? Dereng marem. Kula wonten paring dawuh Kanjeng Diwaci. Pamadurna kok jotosi napa? Wau jenengan ngendika. Lho. Ngendika apa? Kaidurna dantemi. Kuwi kan tembung umpama. Umpama lho. Umpama aku mek ngomong umpama, pamadurna ke dalem wis toaken dawuh kula temen. Ah, ora dalah bocah edan. Pamadurna. Kawan Durna. Pamadurna. Aduh. Mati aku, ayahku tahu. Aku yang bermalam dengan pacar. Pamadurna. Enten jamu. Pamadurna. Dipun prasana kan Dimas Setyaki. Aduh, mati aku. Aduh. Pun mangis. Panembahan kok nasiku isini-isini mangin. Mangin Setyaki kula. Ajari piyambak mangin. Aduh, kula kados pundi kula niku damel sana supaya supados ayung tentrem Pandhawa lan Kurawa. Setyaki, kowe kena dikandani apa ora? Domongi karo kakangne kok ya kok ngono lho. Setyaki, Kula wonten paring dawuh. kowe kena diomongi apa ora? Kena diomongi apa ora kowe? Cangkeme tak didasik. Ayo, wani om rene. Arep dolna. Setyaki pancen bocah rapoto temenan. Dadi senopati nek ora ngono carane. Setyaki ora ngono kuwi karo wong tuwa. Yen pancen tandinge ya karo nom karo sing nom. Lah makate tuh pamandur. Kowe lah dalah. Oh, Udawa ora kaya ngono kuwi Udawa. Pancen wong tuwa ora kaya pancen ati kencangane cewek wong tuwa ora kena kanggo patuladan. Kanggo kaya ngono kuwi kanggo wong tuwa apa? Ora dibingkem cangkeme ora iso ngene iki. Ayo wong tuwa pisan meneh. Blangap wani. Ndak singkara karo Pandhawa. Ora sapa-sapa Udawa tanding pandane. Ayo. Ayo pisan meneh. Lole tablek cangkemmu obat aku. Ampun. Dume aku dadi patih aku wedi karo ratune Ireng apa. Aku wedi najan karo ratune tuwa Udawa karo ratune. Domonge kok celelek. Udawa pancen bocah kurang ajar tenan kuwi.
Aduh, boyokku lara dadan. Ayo, Udawa pancen bocah ratata. Udawa. Kakang Udawa pancen kena diprenggake wis to lerena dadi patih ana Ndarawati. Iki menungsa. Pamadurna kula kanthi wonten saklebet. Oh lah dalah. Satyaki ra kaya ngono kowe Satyaki. Rono dikruput Setyaki dene dikruput Udawa. Gong, anu apa e? Kowe nyulik Durna. Nyulik Durna. Kowe gelem ora nyulik Durna? Kaya mau Ndara Setyaki karo Ndara Udawa kowe. Tak culike, cangkemmu meneng kowe. Pamadurna pun nangis. Kok tak culike dhewe. Petro, apa? Iki lho, wis tak culik donane, jajareng diajar. Matane ana Nalendra kok dikaya ngene lho. Matane bocah cadhok pancen. Pancen kaya ngono kuwi kelakuane kowe ya, Ponokawan. Joko ya Joko Durna nang ora Nalendra kok disawut nganti jarike suwek. Lato-latoku metu piye? Jareku suwek ya isis lho. Pancen bocah dorat apa kabeh. Hah, Ndara. Petro wonten dawuh. Pancen bocah-bocah dorat apa adimu piye? Ah kok malah aku sing tok saut aku sing tok antem iki ketemu pirang perkara jenengan niku Nalendra. Melu-melu. Nalendra niku mboten kedah melu-melu perkawis niki. Kowe bakal tak pidana lho. Ponokawan pancen ratata kabeh. Lah nesu tenan kowe. Tresnane mutung. Pancen nesu kan jare. Kok? Ngene to. Piye? Matane kowe iki ora delokake apa, Ndara? Bendarane Dewi Kresna kok ya diseret nganti suwek jarike. Ora weruh e. Agak tok jarike suwek yo mlaku iso otok-otok ngono. Ratata tenan kowe. Ndara, anu Dewi umpetang wae umpetang. Oh iya, umpetang dhewe, umpetang wae, umpetang. Lho, umpetang. Umpetang isor kene wis anteng. Anteng umpetang isor kene dhewe. Ndara, anu sinuwun Kresna. Tiarap. Lha kok ndak awak dhewe ora iso ngantemi Durna. Pancen Ponokawan ratata kabeh. Udawa ya ngono, Setyaki ya ngono. Pancen ratata kabeh. Ponokawane mau nang ndi? Bagong tunggal dene, tak pidana gantung.
Hah? Sapa? Ndara Kresna. Tunggal kini. Sapa kok? Cek tak nganune. Tak deloke. Inden sewengi krasa nguyuh. Wah, lega. Sapa e? Kok ireng? Kresna apa ya? Sapa iki, Gong? Tak tulikane tulik ya. Wong ketok rada lemu. Oh alah, Sapa? sindene kemanuan. Kowe lah dalah kon kaya kono. Ayo, dhewek Prabakirana wae. Ditotake kok ndak awak dhewe ke langang lacak kon nganti nganu kon sinuwun Ndrawati. Wah, jan Bagong ki senengane ngono kae. Wis mripate rapati jelas. Kok yo Ya mati aku. iki sing perkarane. Wah, iki perkarane. Matane aku ya di. Oh ya sorry. Ah, Panembahan Dono, kakek Dono kepiye? Aduh, mati aku. Aduh, mati aku. Kaya kaya aku. Petro. Iki wong tuwa Jata Pulasara. Ora sah. Mulasara karo wong wani nom karo nom. Apunten. Kula mboten wantun. Lah kok wani karo aku? Hah, mbok motor ki mboten kok. Yen karo wong tuwa aja kaya ngono kuwi. Mergane iki wong tuwa. Tunggal dene malah ndagel. Ana boleh dhewe ndagel ora luwes. Paman Dono, Bapak Dono. Ayo pelo. Bapak kula niku klentu napa kali jenengan? Ora klelu. Hah? Camplok biatok lho. Hah? Mau muni apa? Weh, rica-rica ning kene kowe iku. Iki sing jelarane aku kuat mau. Kaya aku didukani karo Koko Prabu Kandhani. Oh malah koyo mamen desah koyo ngono kuwi jijiki. Ayo, mati aku. Iki tunggal dene mau yo tunggal dene aku sing malah disedukani. Karo sinuwun durwa tilang peniling plengah-plengeh. Mripate. Ono aku kok ditablek. Kowe gelem bali apa ora itu? Kowe gelem bali apa ora? Ya. Tak bali. Ora gelem bali tak model aku bali bakal. Ayo.
itu. Anakku ngawak ulangi. Ayo golek jago supaya bisa nyalong pusaka. Takkan dia nang goncong ayat tiger. Kresna sirahing manggelum Mangrumeneng cakranira cakranira kumitir aning asta Yai wonten palingan dawuh Koko Prabu Jana sawetara jeneng siur Yai Kresna wis sawetara suwe anggone dhewe Bidutama Dimas Tyang Bidutama Parudara karo prajurit Ngawawulan aku tok samari sing tak samari kuwi utusane sapa Durna apa Durna kuwi Durna asli apa Durna Wang sing tak samari niku lho apa ana gandeng cengeneng karo Yayi Puntadewa anggone murca Yayi Prabu Koko Prabu piye sampun sawetara wis dangu anggenipun pun rai abikak pusaka copasan dipun taliti nanging mboten saged dipun titi presa anggenipun Yayi Puntadewa nilar praja walah dalah apa pancen ana gegayuhane ana gandeng cenenge karo Durna mau bakal boyong pusaka Kalimasada kira mangertos Koko Prabu Badur piye Petruk karo Bagong iki Petruk karo kowe Bagong wonten dawuh jeneng sira sakloron bali ana Karangka Bulutang aku bakal ngupadi ana ngendi Yayi Prabu Puntadewa wis nilar praja aku bakal ngupadi karo Koko Prabu Mandura nggih mangkene Ndara kula Ndara Arjuna ngendikan tanglet kalih kula ngomong wae wis bakal diupadi karo nata Ndara nggih yen ngaten kula ngestaken dawuh ya sing ati-ati ben kowe Bagong
banjur Yai anggone aku lan Yai Prabu Ngupadi Yai Puntadewa. Koko Prabu, Piye? mangkin mangetan laku lampahipun jejak mangkin kula panjenengan saged nyumurupi wonten pundi Yai Puntadewa. Yo aku mung manut wae karo yu. Yai Kresna. Dimas Riyaki Kula wonten paring dawuh tuturi lakunipun Raka ngestakaken dawuh. Kakang Udawa Wonten paring dawuh. Jogoro meksa kraton Darawati aku pun ingsun bakal Ngupadi Yai Puntadewa ngestakaken dawuh. Yen ngono ayo budal saiki yo. tuturi lakunipun Ayi Koko Prabu Yo aku manut karo kowe Kresna.